Cara mematikan ini mau mati kabehan ya Allah. Kemana? Kemana tuh? Keren. Nomor aku. Nomor aku. Ini tuh mati kabehan sama mana? Aku balik pilih. Iya, tak boleh. Ini apa sama-sama? Apa kuwi? Alkohol. Ciu. Iyo. Iki apa? Ngombe Minuman. ngomong nakal-nakal. Mari apa? Takane ben nganu tumone ben ilang. Dadi piye kene? Olas-olas. Dikane sikile ambek dodone ben nganu. Oh, Ora tak ombe. kaya nganu alkohol. Iya, maksudnya kan ora tak ombe. Ciu. Kile diresiki. Kile beneran tumone, Pak Dik. Oh, walah. Loro disikile. Ya. Kau mati kabeh. Kamu dah ini. Konturnya kan saya kabeh. Kudune sing kabeh. Ini kabeh. Dan ringrong. Masih kira aku kena peminum, padahal aku nggak minum. Aku bukan minum. Ciu. Ini langsung kemana tuh? Ampun mas, ini ngomong delok ya. Di, anu kita ampun ini sih kalau ampun mas, kemana tuh? Ampun mas, ini kabeh. Nek misalnya ono sing gatel-gatel ki, dikai ciu gelem ra. Nek misalnya menungso kayak ciu gatel-gatel kan. Ya ora kok. Iki beda no, kok kan beda no. Tapi perih kok rasane kok. Apa? Nek kayak gatel-gatel. TW. Nih TW. Makanya ojo keturunan nang kita. TW. Semoga keturunan. Aku ngomong ojo di ngomong. Kalau merah anu, ngomong anu dhewe ngene ya sing ngelu kok. Nah, butok ini lah sing ngelu suwi ra tau nambah nanti. Nah, butok ini wis. Tugasnya tujuannya apa? Ya ada langsung. Ampun, ampun. Ampun, ampun.